Wah, piye to lek marai bingung ke salat kulino mbek salat. Iya sing ditampake ora lek kulino, sing ditampake nganggo rasa. Lah supaya salat nganggo rasa ki contone piye ngono ri kowe ngomong. Kok tak cocok nene iso aku tak melu dapurmu. Moga-moga jamaah sing bengi niki lunga ngaji mulai sesok nek arep salat ki wudu kang omah. Swarga randi modal. Santri senengane kentai banyu masjid. Muni urun ngono kowe. Kowe muni ngono batal kowe. Sing duren duren, sing roti roti, sing biyen biyen, sing saiki saiki. Aja ngulinake barang salah toko ah. Nek jenengan duwe banyu dineng omah, dinggo ngumbah wajah, dinggo ngibadah, bakal entuk berkah. Nek perlu wudu kang omah, ora usah ngejak omong utawa ngeciwis apa meneh arep salat kok dadak mampir tuku rokok. Asih ngada rokok perawan sisan lah kapan kowe salat kok ngeciwis wae. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika badhe Isra kan ditimbali swara diundang kok tengen ra jawab, diundang kok kiwa ra jawab. Malaikat Jibril menjelaskan, "Oh Rasul, saumpama undang king tengen pon jawab, umat jenengan mboten enten sing salat Yahudi kabeh." Rasul umpama jenengan pon jawab diundang kiwa, umat jenengan mboten enten sing jawab, niku umat jenengan Nasrani kabeh. Untung Rasul mboten jawab. Niki nabi, Bapak. Tegese nek arep salat ora entuk noleh ngiwa noleh nengen. Sebab areng lakoni salat ngrumangsani kokean dosa, nyuwun ngapura marang sing maha kuasa dadi sebab wong kene mlebu swarga. Nek resik klambi ya pirantine Rinso, resik untu pirantine Pepsodent, resik piring pirantine Abu Gosok. Pembersih dosa itu lima, aja nganti nglakoni ning ra ngerti karepe. Lah pembersih dosa lima ki apa ri? Pembersih dosa harian salat, pembersih dosa mingguan jumatan, pembersih dosa tahunan siam bulan Ramadan, pembersih dosa seumur hidup ibadah haji, pembersih dosa setiap saat yo istighfar to. Maca istighfar seprana sprene kok ditekoni nek maca ngono nggih apa Bu? Mbah kiyaine ya akone maca ngene kok. Perkara kanggo aku ora teko kok pokoke ya kon ngene. Nek menungsa karo menungsa jenenge salah. Nek menungsa karo sing maha kuasa jenenge dosa. Nek menungsa karo aparat jenenge melanggar to kok. Memaknane makira. Terus ke mboten iki? Grengge ngene kan kok akeh. Siniki maknane sakinah tentrem ing mah. Nah wong ahli ngibah, dah sikilmu ngidak saja, dah batukmu tibon dhuwur lem, mah bibir selalu bah, sah dengan kalimat alhamdulillah. Lah walaupun urip musuh, sah rumah tidak begitu meg, gah tidak pernah mimpi punya mobil me, wah tapi bibir selalu bahasa alhamdulillah. Lah senajan nurip musuh susah dinyek mbek tonggo sebelah, tapi sok nek mati ki kowe ki masuk jannah. Ya Allah. Kula ora ampun matur nek ning dhuwur lemah sing mare bungah nek ndero. Ya, nek ana alam barzah sing mare bungah nek duwe alfa TK. Lah suwe ndi eneng dhuwur lemah karo alam barzah? Suwe alam barzah to kok ah. Lah wong kene tak dongake yo nduwe rupiah, yo nduwe alfa TK. Cek kurang apa aku? Dibenakake kok malah muni.
Alah, tanggaku kae lho, Lik. Tak tau muni alhamdulillah kok ya sugih lho. Kowe nek ngomong sing genah kowe. Iki aku ngadeg tenan lho cara ngono. La yaghurana kataqallubu ladina kafaru fil bilad mata ungqalil tuma ma'bahum jahannam wa bi salmihat. Nek uripmu susah kowe nglakoni ibadah aja nyawang tangga sebelah sing uripe bungah ning ora ngibadah nek atimu ora istiqomah iso ngundhamono Gusti Allah salatmu ora sah ra bakal masuk jannah. Lah iya sing salat kene kok sing sugih kono. Apa Gusti Allah karep nguncali rene iki kliwat rono ngono apa piye? Aku kaya sok ngrungokke pengajian kabeh kiai iki mesti ngendika ngene barang siapa bersyukur ditambah. Nyatane yo ndi awake dhewe alhamdulillah seprono seprene keadaane yo cek kaya ngene. Ora tak teruske wis tekan kene. Tak teruske keadaane kaya ngene. Gula pasir sak kuintal. Dijoli pasir sak kuintal. Karo gula pasir sak kuintal. Dijoli pasir sak kuintal pilih pundi? Mikir ngene wae saka kepengin daftar ke dadi lurah ya. Lurah ki mikir adidi barang. Luwih becik aku duwe pasir tapi sok ben entuk ijol gula pasir. Timbang wong duwe gula pasir. Ser entuk ijol pasir sane pane wong sugih sing ora salat kuwi ngrasake legi ngungkuli gula pasir. Lah wong mlarat sing salat ngalami pahit tapi somben sing gula pasir entuk ijol pasir. Lah sampean entuk ijol gula pasir lahum fiha faqihatu walahum mayat daun salamun kaulam mirabir rahim mim maknane makfira sin maknane sakinah. Terbang kok tutuken tapi rungokno sik lambe nirokno ben kelingan nggih. Uripe ayem rungokke sik rumangsa aman dunungi rasa tanda yen iman tanda iman sabar narimo najan pas pasan kabeh kabeh tinaktir saking pangeran kabeh tinaktir selawat riyin ya bareng kabeh muni kabeh ya Rasulullah salamun alaihi ya ati ashadi wa ta'ali hatta yaji wa ta'ali yaku hayla juhdi wa al-kawami yaku hayla juhdi wa al-kawami yo, uripe ayam kabe uripe ayam rumang so aman rumang so Saking pangeran
mikir dawe Gus Dur ngiku. Aja mung ning lambe tapi ra ning bathuk ra nang ati. Dadi nek muni banter tapi ra ngerti karepe. Bedane ayem kalih seneng napa? Gus Dur kan ngajak uripe ayem, kan mboten ngajak uripe seneng to. Bedane ayem kalih seneng niki napa? Ya Allah. Alah mbone ana. Aku ya pikir aku ra tekan sakmono kare apa kok aku ya gurnirake Gus Dur uripe ayem, mangsa aman, sebab duwe iman. Tandane iman sabar narimo. Jan pas-pasan. Nek mbote koi bidane ayem be seneng apa ya terus terang aku ora ngerti nek kowe ngerti ya kowe ngandani wong mbok piye-piye kowe ki arane kiai wong diundang para santri mesti kan kon ngandani iya ya riya terangke mboten. Nek ayem niku sifat akhirat, nggih. Nek ayem niku sifat akhirat jalaran duwe salat. Sak ora duwene wong ra duwe bondo, kuwi nek duwe salat ki jek ayem sebab ora bakal disiksa. Ya Allah. Sak sugi-sugi wong sing dibon ndak kuwi seneng tapi kan urung mesti ayem kan bakal denene kan disiksa ya ri mosok disiksa kok ayem disiksa kan mesti kan sedih ya ri iya ya ri mula Gus Dur ngajak santrine uripe ayem ora uripe seneng soale sing marai seneng kuwi duit sing muni ora rene mula wong wedok seneng mbek wong lanang soale wong lanang iso golek duit.